dana no. Asmara ki tresna dana ki weweh. Kaya dene Mbak Umi Dalamas Arif ingkang katemben andon lelangen dalah weweh ing kasmaran cocok gacok nanu Anjasmara Arif Mami
ping 3. Kutha cilik sing kawentar dipeni gunung kelut sing ngayomi Blitar zaman Jepang nate kempar Tamrontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune Sanoto Mojopahit aneng candi penataran Blitar nyimpen layoni Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan ana crita Saripati Gajah Mada ingkang bisa nyawijeni Nuswantara. Ayo sapa sing jumeneng? Bung Karno sing kondang Mbak Anjar yuk, Mbak Triwi yuk. Aning Klaten Blitar lahir cilik ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatane yen to geni urupake semangate yen to banyu kuwake patriote Nyuwun sewu kula minangka wakilipun Bapak Kepala Desa Lebeng matur suwun. Blitar kutha cilik sing kawentar dipeni gunung kelut sing ngayomi Blitar zaman Jepang nate kempar Tamrontak sing dipimpin Supriyadi Blitar Mojopahit aneng candi penataran Blitar nyimpen layoni Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan ana crita Saripati Gajah Mada ingkang bisa nyawijeni Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka aning Klaten Blitar lahir cilik ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatakne yen to geni urupake semangate yen to banyu nuwake patriote
dipeni gunung kelus sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate kembang peta berontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune dan moto Majapahit aneh candi wanatan Blitar nyimpen layoni Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan ana crita Jaripate Gajah Mada ingkang bisa nyawijeni Nusantara lan Bung Karno sing kondang kaloka aneng Klaten Blitar langit cilikmu ora mokal Blitar dadi kembang ambing ora mokal akeh sing padha nyatakne yen kogeni urupake semangate Jok selapak. yen kogeni muake patriote ampun monggo matur suwun sanget Mas Adi Pedi matur suwun. Ayo nduk gentenan arung awakmu, maku nek ora nek bature iki. ya. Nek jenengan. Ayo apa sing cocok. Sing padha-padha iso ngono ta. Alah nek jenengan saged kula mesti babar. Alah ora ngono, mesti nek awakmu golek sing ora iso iki aku. Heeh monggo. Nanonaning
Loro lan raning aloro. Jenengane jan Ayo. mingkar mingkurengu karo Maknyes rasane ngatiku. Tenan ngalahne Sangga Buana. Lah Nano nano Hakarono karenan marti siwi artinya Ora roh. wong kita jenengan lek deng jebule padha baik Sinawung ros mineng kidung. Artinya ora weruh. I don't know Sinu karata Rais mreh rakarta kartane ngelmu luhur wong kek amurang wati elele kang tumrap ning tanah Jawa dah diwenteh-wentehke Ayo, pokoke. Ji. Sakploke dadi bojone barang iki kurang mangsang. jan Sang saya mening suarane. yo saya jateh nyatu ndak umum Nyatu ndak umum. Wong pagul. agama ageme aji neng nong nong nong. atur singon Matur nuwun Diajeng Rais, kasuwun Mbah Katinem ngambara ing awang laut bebasan tanpa tepi nara base meka dari Mulan Doro ngleboro gawe tungkul mumbar gagasan asmah digawa ngimpi
Oke. Lungeng gadong malengkung kadiubeng angin. Semoga keluarga saking panjenipun Ki Bagus Arif Pahuna panjenipun Bapak Panidi kula aturi tindak dhateng ajeng derek foto kalian pasugatan ingkang sampun katuran monggo kula aturi rahabi kemawon. Rindu mangwurah-wurahan tengarane ngajure gong maguru gongso katetek kadya butula panjeriting turangga esti yuk tutekno nduk cahe nduk karo ngenti foto karo daharan Sripat sripit lembehane prakasipit kados luwih. Yuk Cahayu nyedek kok kene nduk. Aku tak takon karo sliramu, aku suwe ra cedhok karo jenengane. Yo, lek sawang sampean ora meri karo manten sing kaya ngono kuwi. Alah kula mboten. Meri. Ya tak dongakne. Ya nduk tutupno nduk. Nggih. Ya. Ya karek ngenten delok dongane apa? Dongane ngono Pak Gianto. Wong karek dongane apa? Ya tak dongakne gendang gathuk. Muga-muga jembar kubure. Aja. Sik gendang jenenge gendang gathuk. Dok ning kene prawan pirang-pirang, Joko ya pirang-pirang. Ya. Lek sampean di Joko ning kene prawan akeh. Lek sampean ning kene kudu golek Joko. Nggih, kula mriki nggih. Dok iki keluarga pencak silan nduk ning kene nduk. Pagar Nusa. Ya, kabeh rukun-rukun. Ya kagunge mangagya bagya, punya hajat ya nduk. Muga melestari tetep bersatu ya nduk. Ya tutupno nduk. Nggih menika sampun nggih rawuh nggih guru kula Pak Ambian. Iya, layak nduk, ngomong tak deleng kok mesam-mesem. Lah sik eroh kagungi. Ya kudu ngono jenenge murid ki lek preso. Guru ki ngono nduk. Eling-eling lek sampean iki sik iso ngono dipinterke aja minglek ning dalan ra takok. Ya ngono iso manjangne uswa. Aja kaya iki. Iya, lek Mas Saline ngertine. Iya. Bakal ae kok ya. Hop. Iya. Pak Hamzah, non sewu jenengan demen le maringi nilai ndang kleru atik lulus cah iki. Sapa? Pak Hamzah. Iya. Ya wis tak bisa. Wis aja duduran ning kono. Maringi nilai kula kok ya sampai lulus. Ya pinter. Ora tau Ya wis sekolah. kowe leren aku tukaran aku lek ning kene ora karo-karo. Iya. Nduk. Biyen sambine nggih. Ayo tetepno teko nggoto nduk, gek tak wiwitane nduk. Iya. Kata
Dok, cahayu pinarak osing penak iki tak sigek nggo ditutukake para penderek pinanganten wis cukup. Iki sebisa malih ngambari foto monggo Bapak lan Ibu saking Cakak Kembang. Wedene sumambung masih setunggal lagon keluarga pinanganten putri Bude Par dengan Wogimun Pak Katmidi sekalian, Pak Pasito sekalian, monggo. Pak Habib sekalian, Mas Agus dan Dek Nur, keluarga besar. Bude Par, Wogimun, Pak Katmidi, Pak Wasito, Pak sekalian, Pak Habib, Mas Agus, lan Dek Nur, keluarga besar Bu Sukatmi, Pak Kepala Desa Hadi Warno. Semoga keluarga pinanganten putri mumpung masih wonten wedal.
Masih suasana foto bersama buat keluarga Pinangatan Putri. Ingin sambut kasih batu teng ajeng kasuwun daya-daya. Setunggal lagan menika paripurna mangke dipun ajengaken acara teng Tinampen. Bila sukses malih Habib dengan Pak Agus dan Nur keluarga besar Bu Sukatmi. Pak Tejo Nun sewu kula minangka wakilipun Bapak Topeng saking Panggul Klebet matur nuwun. monggo ingkang kersa beksa
Dange aduan se. Abias. Itu madah lu beri sehat sami. Kunci cuma terus deh.
Enje sami-sami Dino Ayu Rois ingkang ngaturaken setunggaling lagu saben bengi nyawa timbang turu Sore-sore. timbang turu Sore-sore. Piye lho, Pak? nek senggaan niku rak warna-warna timbang turu sore-sore enek-enek timbang turu Sore-sore. timbang Ayo terus ke. anduk ya pamundhut saking warga kepareng ngaturaken jenggelinge caping gunung suaramu ya kaya tak mut-muto suarane Yen mamaca hamong nganggo janur kuning Mbok mencolot to, Pak? aku ki yo ngene iki to Mbok mencolot, Pak. pisan dhewe nduk ora oleh joget Monggo pungku. pisan dhewe Oh, ngaten. ora Kita becik wani obah lho. Alah pantesan kok do kutu. Lah iya. Dino iki mau. ngati-ati ya ta Halus lho aku. halus pisan. kudune Jenggleng do keplek kabeh. Ya kok ora ngono lho, ya piye to es wong kabeh iki kok ya. Wis Ora. diaturke ning ngarep kok ya. lah iya besan dhewe mula sing hati-hati Nggih. aku seneng kon panas iki is Pripun? panas udan cinta mas janjine kepiye aja ngesel-ngesel aja mepet-mepet Ora. Iya. Gedine. gerah kok nduk mepet Tarian ora? nek wong tuwek ngene iki apa neh mepet Parian. Parian. iya Nano. Ya. Piye, Pak? iya Nano. Piye? Kalau jengking Ya sakarepmu. sak karepku. Ya. Umbah. Umbah. Sabune wangi. Sabune wangi. Bareng digugah Iya. anak itu. iya wis kadung munggah ya digugah tangi mangga Alah. Ayo es. ayo is Diaturne kagem Bapak Aris, mau sing ngersakne jenglenge ku mau ayo. Bapak Aris, Mbok menawi kersa parian, Pak.
Bapak Aris, monggo parian. Iya, Bapak Aris. Parian, Pak. Nano. Wakil jarendo. Jawa Barat. Jawa Timur. Rakyate melarat. Pejabatnya makmur. Sing balani rung cethok mang ayo. Jawa Barat. Ya. Jawa Timur. Rakyate melarat. Pejabatnya makmur. Naudzubillah. Lah aku wani demo. Lho ya ora ngono lho ada ancen lho sakniki pripun lho. Gajine wis beda. Oh, gajine wis beda. Awake dhewe danger cik. Iya, Pak. Kopios. 20.000. Kurang aku iki mang tenan. Adol kambil subuh-subuh. Alah, Pak. Lah kambil siji ki payu 200 rupiah sumpah nduk tenan. Alah jan mesakne. Tak kirangi kambil boyo sak ming lho payu nyatus 200 nduk Arjosari ya. Lho ngene Pak. Sing gedhe paling gedhe dhewe ya. Nggih. Paling sing ngusungi saka subuh pirang-pirang penyangan 1000. 1000. Paling gedhe 1000. Lah ya mbok didol sak kebonane payu 10 juta. Banjir ya. Salah lek pengen payu akeh ya dol sak bonane. Jajale engko payu pirang puluh juta. Ora kambil nemu, kambil tenanan nduk. Usul kambil lali nemu. Kambil berarti ora duwe. Tansaya wit kambil kebonan ra duwe. Ngatang-ngatang. Ngatang. Setino ping 5. Setino ping 5. Wayahe sembahyang padha lakonono. Apik. Iki jenenge ajak-ajak yang baik. Saiki Rois. Ya Rois mau durung iku mau bapake dari sana. Yo. Ora. Manuk gagak. Manuk gagak. Nganggo kacamata. Keren ta? Manuk gagak metu ngendi? Nganggo kacamata. Kowe iki nyemoni sing ibot. Rumah samu sing ibot manuk gagak ngono. Lah ya meh mirip. Aku kuwi dung manuk gagak. Lho, aku manuk truwak. Sampe Jepang. Dhisik saiki karek manuk empret. Lah ya ndana rupane manuk gagak nggih kacamata. Jenengan mirsani Pak Tuyul lah niku. Ayo, parikane teruske. Nanuk jak apa mang manuk gagak nganggo kacamata ya. Atimu kudu tegak Pak Tu. Atimu kudu tegak Pak Tu. Yen weruh wanita. Oh ya apik. Oh, eling lan waspada nduk aku iki saiki. Eling ngati-ati aja sampai konangan. Fala tadzunanna anna laisa yabtasimu. Artinya fala tadzunanna anna laisa yabtasim ini bukan syair, bukan hadis, bukan Quran, tapi ini syair seorang penyanyi daerah Arab sana nduk. Yang artinya nalika awakmu ngerti singa kang merongos untune, aja tok kira singa kuwi guyu. Lah piye? Nek tata dai diemplok tenan niku syair itu. Fala tadzunanna anna laisa yabtasimu. Mula sing ati-ati nduk, nek wong guyu, ana ya cari kerajaan gombal ya ta. Oh, nggih betul, Pak. Singa sing guyu kok aja ketok untune kok aja dikira guyu rak ngono niki anune. Panas udan panas udan panas. Aling. Aling. Caping. Ayo, reok. Walah. Ayo, Pak Wito. Caping gunung. Ayo. Ayo Rois. Jantel sing apik. Aku derek reoke Pak Mul. Ayo. Karepku tak kon jungkel-jempal ning kono. Nadyan. Nadyan
Ingkang ngasta sampuripun Bapak Aris, Bapak Mul katuran monggo mbok pilih kersa niku sampure nggih wonten. Ya. Sampure siap Pak Tru ngeladosi dengan berbagai macam lagu gitu. Ingkang sepuh, ingkang nem. Nggih. Buka celuk. Nano. Mas Farid monggo. Suwira ketemu karo sedulur kelanang. Dak cambat berjuang jur kalingan anak. Monggo Bapak Mul. Kalau ning saiki apa lali eyo carane wis menang turutan sing dikadang turun kalak kampung ninggal janji ning saiki apa lali yo sinambe ning gunung tak jadangi Monggo Bapak Mul. Bapak Mul. camar berjuang jur kalingan Bapak Aris. Bapak Juni. ning saiki ana ngendi Monggo bisa. Ayo Pak Sini. turutan sing dikadang turut gombal kampung ning saiki apa lali Ingkang sampun pikatuk sampur monggo. ning gunung Rois ya. Diaturi sampure. Boten kersa. Jok selendang sutra kuning es. Ya, saking penjaripun Bapak Mul.
kuning. Bapak Aris, nikah mawon. Sulek kepenak kulit Ketan bali kulon apa satu
setia ning kelakon setia ning kelakon kudu nggih panjenengan kados pundi kemawon kita kedah eling dumateng ngarsanipun Gusti ingkang peparing nggih leres Bapak Yati nggih dadi kabeh mau awake dhewe seniman lek wayahe nglaksanake salat 5 waktu